galak keiso metu. Jeneng tau entuk tenane aku. Lepo kira. Bingung. Aku nunggu sakit malah gelem, Mas. Ha iki wong jenggile lho. Sesuk paksi lho. Sesuk. Hujan. Kayak jangkrik apa jangan ono kapan tuh? Itu. Iki wis terus ae. Iya. Ya. Wasong. Indanggon golenggon tuh. Nak subreknya nah. Apa? Zong terus Bapak. Oh, aduh. Raja Zong. Aduh. Lho, jangkrik iki. Lho, jangkrik iki anu. Geden pakane. Mboten, Pak. Sing dipangan jangkrik yo. Lek warta wis kaget wis ya. Pangkat jalukan kete ya. Ya iki karo tunggok iki beda. Kak. Gerakan. Gerakan. Juarane iki. Juarane. Ono entek ono entek. Ono di ono. Ana radang-dang wae. Pokoke ngono kuwi yo nanti iki. Kok pekan ono dia di kana celana awake tak digem yo. Ndek bengi bar ketoke. Gak e. Kan iki. Ban-ban kan. Nah iki sing zong iki. Lagi iki lho. Apa mau? Mimil ae. Salah celono iki lho, salah celono. Seragame salah celono iki lho, salah celono. Seragame tak kubah ndek sore. Kalau celono Mancingan lele. Jackpot Mama. Jackpotnya nila. Ya mau bayar mau lali neh kok duit.
Ki lelah iki. Lelah iki. Lelah iki. Lelah iki. lali Zeng. ali Zeng. ali Zeng. Nah, sing zeng ini iki. Dibike 20.000, rone 35. Untuk lele 3. Walah, rugi ya nek. Ngene iki nek zeng dihitung kabeh. 20 ra itu belas. Iki lho. Yo. Wul neh. Yo, kan habis. Yo, kan habis. Nah, sing zeng ini su mulai. Wasong. Indanggon golenggon lho. Oi. Enak mateng sunung. Juga nih karo. Bener. Diumbulke. Slaucul. Halo guys, bertemu lagi di Gelandangan Fishing. Yang belum subscribe silahkan subscribe. Aku tunggu subscribe-nya ya guys.